Anggone nggarap laporan wis rampung. Berkas sing maune pating selebar ing meja banjur ditata rapi. Sawise mateni komputer, Setyo agi-agi jumangkah metu saka ruangan. Nanging nalika lagi wae metu saka kantor, dheweke mandeg. Pri, mreneo sedelo. Tembunge Setyo rada banter. Ngundang Priyanto sing bengi kuwi lagi kejibah piket jaga lan lagi ngrengkesi buku ing meja satpam. Wonten dawuh, Pak. Kandhane Priyanto sawise ana cedhake Setyo. Aku njaluk tulung. Berkas laporan ing mejaku kae mengku selehno ing ruangane Bu Kanit. Karben sesuk sawise rawuh langsung ditandatangani. Lan banjur tak gawa menyang Semarang. Inggih, Pak, siap. Priyanto banjur jumangkah alon ninggalake Setyo. Sabungkure Priyanto, Setyo nuli menyang papan parkiran sing pernahe ing sakulone kantor lan arep mulih. Nanging nalika wis ana sandinge sepeda motor, HP-ne dumadakan muni. Setyo ngangkat HP-ne. Jebul sing telpon Widya, adine. Sekae bengi kuwi, Setyo didhawuhi ibune supaya mara menyang daleme. Ana bab wigati sing arep dingendhikake ibu. Ngono jarene Widya lumantar HP. Setyo agi-agi nyandak sepeda motore. Di starter lan banjur ngeblas menyang daleme ibune. Anggone nguntir gas, sengaja rada dikencengi, murih enggal tekan papan sing dituju. Ora krasa, ngerti-ngerti lakune wis ngliwati mbulak ombo, arah mengulon, lan meh mlebu kampunge ibune. Sawise ngliwati dapuran pring pinggir dalan, Setyo nyuda gas lan mlaku alon-alon. Ing wektu kuwi, Setyo digawe kaget. Awe dumadakan keprungu swara ngeses-ngeses ing sisih kiwane. Swara kuwi mandek sedhela lan banjur keprungu maneh nganti bola-bali. Mergo penasaran, Setyo banjur nginggokake sepeda motore bali mengetan. Nanging embuh kedayan apa? Nalika cedhak dapuran pring mau, dheweke banjur ngendhekake sepeda motore. Sepeda motor kanthi lampu padang banjur dienggak-enggokake menyang ngendi-endi arah goleki asale swara. Nanging sing katon mung gumelare bulak sing sepi. Setyo isih panggah penasaran karo swara sing dirasa aneh. Dheweke terus nyorotake lampu sepeda motore menyang endi-endi. Nanging bareng sorote lampu ngener menyang dapuran pring, Setyo sakala digawe kaget. Ing tengah dapuran pring mau katon wewujutan sing banget nggegirisi. Wujute kaya wong gedhe nanging sakujur awake ana rambuté dawa lan mripate mencereng werna abang. Senadyan ana rasa seje nyawang wewujutan mau, nanging Setyo sing dasare kendel lan nate sinau ing perguruan tenaga dalam banjur mudhun lan jagang sepeda motore. Kandhe lampu sing isih terus nyorot wewujutan mau. Setyo banjur grayah-grayah watu sing ana cedhake. Kowe arep medeni aku to? Aku ra wedi. Kandha kaya ngono watu ing tangane banjur dibandhemake marang wewujutan mau. Anae sawise dibandhem watu, wewujutan mau banjur ilang ngono wae.
Sailange wewujutan mau setya aki-aki nyengklak sepeda motore lan geblas menyang daleme ibune. Sawise ngadep ibune lan diajak rembukan ngenani acara lamarane Widya, setya ragi-agi mulih. Nutukake jagongan karo sedulur-sedulure, klebu nyritakake kedadian sing mentas dialami. Keri-keri iki ing dapuran pring wetan kampung kuwi pancen asring jedul kedadian aneh. Tembunge Agus kakange Setya. Apa iya, Mas? Semaure Setya. Iya. Durung suwe iki ana wong liwat kono. Ngerti-ngerti diweri wewujutan kaya sing mbok alami. Nanging wewujutan mau mung metongkrong ning dhuwur pring. Wong mau banjur priye, Mas? Ngoplok kok weden. Mas Setya, meruh kaya ngono ora wedi. Widya nyelani takon. Karo ngematake rokok sing mentas disumet, Setya banjur jawab. Ngopo wedi? Aku golek watu banjur ndak bandemake marang wewujutan mau kok. Terus ngerti-ngerti ilang ngono wae. Rembukan ngenani wewujutan gegirisi ing dapuran pring kuwi kaya ora ana enteke. Setya sing wis sawetara suwe ora liwat dalan kuwi gagas. Gineyo ngerti-ngerti digodha wewujutan kaya ngono mau.